Alunan tembang Dandang Kulo sangat melekat dalam syair Tripomo ciptaan Kanjeng Adipati Mangkunegara IV. Menceritakan tentang tiga kesatria Sumantri, Kumbakarna dan Karno yang rela mati untuk membela negara tumpah darahnya. Karya ini didedikasikan kepada pejuang garda depan COVID-19 yang berdarah-darah untuk membentengi negara yang sedang dilanda wabah. Urep lan patiku tak seramakake kanggo kajayaning nagara. Hadirin yang berbahagia, selamat menyaksikan.
Sru penggalihira Prabu Harajuna Sasra. Anggenya angantu-antu suwanira Raden Bambang Sumantri. Kasaru suwanira Patih Surata. Dumrajog tanpa larapan ngaturaken awula saking Bambang Sumantri. Sigra winaos surasaning nawala dening Prabu Harajuna Sasra. Kagiat jroning penggalih nggenya nampi nawala saking Bambang Sumantri. Kang surasane anantang marang Prabu Harajuna Sasra. Sinebit sebit bonang nawala. Gya jumangkah nrenggalani panantang Bambang Sumantri. Denira campuhing yuda Sri Harjuna Sasra pau lawan Raden Sumantri sawateng awiyat ngutanken kembang kinarengken Banjaran Sari lumrang Banjaran Sari. Arjuna
Soroting pantam sumuluh hamadang ijro pasarean Duh sinuwun diagung ing pangaksami awit cubluk ing pangertosan kula saha cupeting nalar kula tun duka pupulun paribasan kula kacumandhakaken wonten yama lupa kemawon kula nderek ulun kula pasrah jiwa raga tak jarwani Sumantri kang menang nibakake pepatimun amung Gusti kang akarya jagat dudu panjenengan ingsun pribadi satuhu paduka menika dewa ingkang agesan duh kulun pramila sekara kedaton magata badhe kula aturaken wonten ngarsa paduka kulun Sri Harjuna Sasra kula aturi nampi kulun iya Sumantri
Citrawati. Ingsun nedha nrimo banget lelakon iki. Jeneng sira manjinga dadi rabu ing katresnan. Mula bebasan kang ana tambuhana, kang ora ana uga takokna waton. Kabeh kuwi bisa ginayuh panjenenganing sun bakal minangkani Citrawati. Setulanan mereka. Ini arep golek itu, ning ra ono saya. Ya golek iki sapa asu, tak mirip ki ngene. Bambang Sumantri. Kemadong dawuh sinuwun. Tak kira wis nerasun ambali maneh apa kang dadi ature Citrawati. Kaya wis prastawa mula kabeh tindakna Sumantri. Tan bisa malang tumule rumahat mangesti sabda dawuh ing sang nata Sang Prabu Arjuna sasra tumlawung ing sang mantri. Jagat Dewa Bathara Deston temen lelakonmu Sumantri, Sumantri. Ing atase amung titah sawantah kasampiran pang. Duh Dewa, apa wis dadi kodrate Sumantri amung dadi bocah desa kang kaparentah garap saben. Adi Gudi Sukrasana. Kang Adi. Kene yo si Adi nusul pun Kakang Yai. Aku sumelang kalawan Akang Adi. Akang Adi aja ngono ya. Aku ora tega entuk nyawang Akang Adi nglukruk ngono kuwi. Lho, si Adi wis nyumurupi kahananipun Kakang to Yai. Aku ya ngerti Akang. Entuk wektu dina iki Akang Adi
antuk dawuh ngubengi Taman Sriwedari to. Pancen kepara nyata yen to pun Kakang kudu bisa muter Taman Sriwedari. Ananging Kakang ora bisa Yayi. Derekno ke Kakang bali wae Yayi. Kakang Ati rasah sumelang. Perkara kuwi tak ewang-ewangi. Nanging ana syarate Akang. Apa saranane Yayi? Aku udu karo Akang Atiyus. Kaya mangkono ya Yayi. Yen ngono, diage ayatono. Tak ayati ya Akang. Tak ewangi karo Puja Brata ya Yayi. Om prayogane Sang Hyang Tunggal ingkang manuk smongring angganira Sang Sukasrana menang anamil gaiping Jawata. Om prayoganira Sang Hyang Tunggal ingkang manuk smongring angganira Sang Sukasrana menang angamil gaiping Jawata. Sigra semedi maladi nenggih Raden Sukarasana kelawan Raden Bambang Sumantri. Sedakep saluku juga ngeningke Pancandriya nutupi babanawa sanga. Manjing ing alam aluya titah kekalih jroning penggalih amung memintosih nugrahaning Jawata. Kukusing dupa kang kumelun sumundul ing antariksa satemah kinabulake apa panyuwune Raden Bambang Sumantri. Sakedheping netra bisa ambangun Taman Sriwedari kang endah ing jagat raya. Nyata jeneng sira bagus, lair tumusing batin Yayi Sukrasana. Ya Akang. Ananging Yayi kaya mangkene gegering wong sanegara gane siadi mirih luwih dhisik wis mangsa Yayi. Akang Ati. Taman Sriwedari kencar-kencar kaendahane ngungkuli taman ing kahyangan Suralaya. Para putri nggenya sami ngawuningani kaendahaning taman kedadak ana buta bajang kang nyaketi para putri Domas. Hanjerit sak biantere para putri lumajar saking jroning taman dupi mulat Sukarasana